bersama Langen Budaya. Langen Budaya. Langen Budaya. Pimpinanipun Bapak Yohanes Tio Budaya Ki Audio Sositem Yoko Langen Budaya. Komplit Langen Budaya kabeh. Sebenarnya semoga dumateng putra wayah ugi buyut sawargi Bapak Harjo Miyatno kasuwun foto sesarengan. Desember kang pungkasan dadi saksi tresno iki udiane esuk iki nambahi rasa sedih katresnanku wis tega ninggal janji anyepe kulit iki panas sing dodo iki sing tak anti wis tega ninggal janji wulan kenangan Desember kang pungkasan Langen Budaya. Ingkang salajengipun semoga terah krama dibejo putra wayah buyut bojone canggah Janji kok ucapke yen saiki sliramu dadi seje terah krama dibejo kasuwun fotonipun sesarengan ugi semoga Desember kang pungkasan dadi
Jadi sebentar malih kangge kemenang wekdal dumateng Trah Kromo Dimejo ugi Trah Arjo Bondo. Semangkasipun berkahipun kanthi foto sesarengan. Semangkasipun fotonipun sepeda mawon kanthi sareng-sareng. Sebentar malih monggo dumateng Trah Kromo Dimejo, Trah Arjo Bondo. Semangkasipun foto sesarengan kalian temanten kekalih semonggo. Monggo Bapak Ibu ingkang ngabur foto ada keluarga ageng saking keluarga pamugati dipun suwun foto sareng-sareng. Kapareng sawanipun sing berkadang langan Budoyo. Kanthi sawanipun genduk Silpi Kaila sawan ngasot di kota. Monggo Bapak Ibu ingkang suwun foto keluarga saking pamugati. Ini namanya kasebar kasumani kepada yang ketipin yang masih ribet gak perlu foto Pakistan. Iki Bapak Ibu ingkang sambut dipunsebat asmanipun keparengon nyakati pinamsaripin sa perlu dipun suwuni berkah foto utawi foto pangeston kalian pinang manten sarimbit. Sowan malih Baji. Anak iki anake mong kowe karo Sinta ya Pak Sinta sipil Pak sipil Sinta. Oh ngoten. Ayo. Menika wau kerawuhan Bapak Lurah. Lenggahipun wonten sisih pundi nggih, Mbah? Pak Kepala Desa Nggih, Pak Lurah Sumberjo. menika. Sumberjo. Nggih. Oh, mata aturi nyanyi ora kersa kok. No. Pak Lurah menika kersa paring berkah Lenggahne kono kalen. kagem dalem sarencang monggo. Nek anak-anak kalau dada. Pundi to? Kayak dada. Pripun, Pak? Oh, aduh, Menyerah. menyerah. Menyerah nek dadai menyerah. Lah nggih, lah kok lenggahipun wonten tebih mriku nggih, Mbah? Heeh, ya ora apa-apa nek iki rono ki kowe nek nyanyi ning jaba kono mergane tamune kono ya akeh. nggih. Men perso penyanyine iki ndi to ayu apa ora ta ora ngono. Moblong-moblong, Mbah. Sing penting MC-ne ora. Yo dicaosi lagu apa nok? Pun aturaken setunggal tembang menika. Manut gembot, Mbah. Mana keyboard ya. Iya panggilan Bapak Suroso sama Pak Bambang Sumantri diminta segera ke panggung untuk foto bersama Bapak Bambang dan Bapak Suroso dan Bapak Bambang Sumantri. Sekian. Dinginnya angin malam ini menyapa tubuhku, namun tidak dapat dinginkan panasnya hatiku ini. Terasa terhempasnya pengagianku ini dengan sikapmu. Apakah karena aku insan kekurangan, mudahnya kau mainkan?
Sungguh aku tiada mampu. Salah aku juga karena jatuh cinta. Bisa seperti dirimu seanggun bidadari. Seharusnya aku cerminkan diriku sebelum tirai hati aku buka untuk mencintaimu. Oh, mungkinkah diri ini dapat merubahku yang memutih menjadi permadani seperti tinta yang kau ucap dalam janji cinta. Juga mustahil bagiku menggapai bintang di langit. Siapalah diriku, hanya insan biasa. Semua itu sungguh aku tiada mampu. Karena jatuh cinta insan seperti dirimu seanggun bidadari. Seharusnya aku cerminkan diriku sebelum tirai hati aku buka untuk Terima kasih. Sakepara tamu mobil semangkil madine parkian sampun tunggak paripurna pratandha purnaninggati. Semoga kebersemangki temanten kajenggaraken saking sastra pelegahan Widya Permatasari Sekelan Fransiskus Yuli Aji Saputro Sadaya mambah kandhe prayogi Lus Rarjo Dering Sampikolo. Sebelah malih ijeng paripun pariyageng Bapak Antonius Mulat Budi Wardo Saripit Ibu Yupita Rispujiati ngambali ngatur mansyukur kula pribadi ingkang sinong lantaraken manding tata cara sinarengan saking para kadang langan budaya para among tamu lan sadaya para-para ingkang sami hanugrida mobil pinanggih cacat lan kujiwa boten katelumen kala saprikaca ugi tansah sumadong remantaing sih samudra pangaksama. Wasana sugeng siang sugeng kondur sugeng pepisahan mugi tansah rahayu rahayu basuki ingkang samya pinanggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun sampun paripurna wiwit siang menika nanging Bapak Ibu amung rawuh lan keluarga besar saking Pamunggati boten dipun suwun kondur rumiyin awit mangke sasampunipun pinang mantesanipun ngotapaken konduripun tamu dipun suwun foto kesarengan pinang mantesanipun. Iki tasih padha kateng saking Langan Budaya Tas Panglipur saderipun adicara paripurna suwanipun Genduk Sinta Narulita.
Inggih ingkang Bapak Ibu among rawuh boten kepareng kondur rumiyin mangke dipun suwun foto seterengan. Suwisan malih Bapak Ibu among rawuh boten dipun keparengken kondur rumiyin mangke dipun suwun foto sesarengan. Ya. Tidak ada permintaan lagu, tidak ada. Ada request Mbak Billy, ada request. Wonten minta menyumbangkan lagu kalau suara emas. sendikani ewa dinerana ya sakmunine. Ya, ada request dari belakang dah sih. Oh belakang. Iya. Belakang ki kono. Kono. Oh kok Buri aku gedung. nyang di rono, nek kono ya rono. Ya.
Sekuatku mencintaimu, ku berharap engkau mengerti di hati ini hanya ada kamu. Wah, asik. Argo. Jelas beda yen dibanding
boleh? Oh nggak bisa. Terima kasih kembali Mbah Ju. Iya, terima kasih semangatnya. Ibu nyanyi, ibu-ibu among rawuh semangat nyanyi dan joget. Iya, mungkin request Monggo lagu Bu, apa? request lah. Mau Nyanyi. request lagu apa? Napa? Ngendika mawon. Oh. Iya, matur nuwun. Makasih pada keluarga besar Pamugati. Yodi langsung dikasih Mbak Silpi Kaila. Sebisa malingkang dereng foto monggo dipun suwun foto. Kalian Pinostri pinonggo kangge prasasti utawi kenang-kenangan. Samalih dumateng sedar dereng foto dipun suwun foto bekaripun kalian Pinang Manten Sarimpit. Mbok yo sing full senyum sayang, ben aku semangat berjuang. Rasa pusing-pusing, kendang-kendang, ayo kita healing. Full senyum bersama Langan Budaya. Bukannya aku ora peduli, tapi pancen kodemu angel dipahami. Ngomong baik kabeh apa anane, ben padha benake. Kayak ke kabeh penjalukmu, tapi tulung ngerteni kaharanku. Aku tututunan balungan gede, sing turah warisane. Saben dina rai obatan gede, marai siramu aku ketetet nek dilateni bisa geger gede. Mbok yo sing putih nyam sayang, aku semangat menuruti gengsi, jelas-jelas aku gak mampu. Oh iya sing putih nyam sayang, aku sangat amat sayang. Rasaku sing pusing, kendang-kendang, ayo kita healing. Ayo Mbak ditabuh Mbak. Saben dino raimu batang gajah, marai siramu ati tambah. Era kedaten dilateni bisa geger gede.
Meleh Mas. Oh meleh nggih. Ya, masih bersama Langen Budaya Production. Lempon Mas. Ciragane ampun ditari niko manutan.
kalau lagu Jogja istimewa bersama Jeng Silpi Kaila.